Salto gaib jenenge. Awas. Sing mbok silake iki apa? Aduh, iki nyapa to. Rambut randuwe kok ya. Rambutmu lho ndi? Ora enek ana kok iso hormatan. Suweke dhewe lho raine. Ayo sumpah. Eyang Mayang Koro. Kesurupan. Kok Kediri. Sik, sampean tanggung jawab lho. Eyang Mayang Koro. Gamelane Mas ketekan. Iki kok rame-rame apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Eyang Mayang Koro sapa, Bu? Aku yang Mayang Koro. Sinten namine? Yang Mayang Koro Sukemi. Iki ana apa kok rame-rame ngene iki? Iki enten tontonan, Mbah, enten wayang. Ning gone ndi? Ning gone desa Pepek. Pepe. Desa Pepe. Pepe kok Pepe. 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 Oh, panganan Palembang ya. Lurahe jenenge Supriyanto. Pak Supriyanto. Kuwi Semi. PP Kabupaten. Lah dadi lek dibedakan PPK. Iki aku yang ngrogone sapa? Iki ning gene TB. Ngene ya, omong lurahe. Lho, Aku gelem ngelis saka ragane kancamu. Nek wis bathukku ditambahi dhuwit 200.000. Wis lek ngoten mboten usah bali, Mbah. Pun kersane ngeten mawon. kok 200. Heeh, omong lurahe. Ora usah. Wis ben ning kene wae timbangane Pak Lurah dijaluki 200 di GTP. Ben. Tak tampani dhewe wis ben dadi wae. 200 lho keket. Pak Lurah. Konde. Pak Lurah ngesakne koncoku, Pak. Pak Lurah sing di Pak Lurah akeh, Mbah. Lurahe. Lurah sing ndi? Aku sing apal karo lurahe. Podene kurang 5.000 urung bayar. Nggih. Kilo lurahe nggih klambi putih. Kene. 200 lunga tenan lho, Mbah ya. Aku nek 200 sampai plek mesti aku ngalih saka regane kene. Ngesakne, Pak, tebih saking Tuban menika. Wah, iki kok nek nganti. Alah. Lurahe sangu apa ora nek ra sangu nyilih kancane sik. Sik danyang kaya ngurusi. Danyang kok moto duwiten. Plek. Mari, Be. Loh, ana apa iki? Waduh, aduh tulung Pak Lurah. Aduh, aku Danyang Ponorogo. Aduh, iki nek ra melo ditempleki. Lho kok oleh 100. Iya 100 dah nek oleh. Ya ampun ora jadi bareng dikeki ya. Pajeke 50 lho ya. Iki jenenge wong sedekah ngene iki, Be. Piye to? Pak Lurah. Niki wonten dawuh para pini sepuh. Nek menehi apa-apa kudu sampe entek, mundak timbilen. Ya ora kudu. Mau isih. Sik, Matur sembah nuwun, Pak.